Ya, rasa disepati ngadeg ae. Ya. Oh, ngono iki mumpung sekolahe jek prei. Heeh. Kelas piro? Kelas loro SMP. Oh, ngono Ki ya pendidikane ya penting. Oh, ngono Nggih, juara piro, Nduk, ta? Napa nih? Sak kelas juara piro? Nalika nomor apa tuh lho? Sing wingi. Sing wingi niku. Heeh. Sing winginane Winginane sadurunge niki. Juara piro kae? Dudone aku kae lho. 11. Wih, 11. Nggih. Muridé piro kuwi? Muridé 15. 5. Wah. Wes, apik kuwi. Lanjutkan. Mak, apa? Barengi metune cangik limbuk. Heeh, barengi karo metune sego. Heeh. Rene yo ngancani aku, engko siki. Gandeng hari ini masih di bulan Syawal. Masih dalam rangka Idul Fitri. Aku arep nyerono ning njaluk di tembangi lelagon Idul Fitri no. Oh ngono ya. Sing nembang sapa? Ora sah tak arani. Aku njaluk waranggana sing merasa sudah tidak perawan lagi tak aturi jumeneng. Oh ngono ya. Ngono Alah wong kae wis ndoboli ping pindho kok iso ngaku perawan. Ya, Mbak Congpe, Uun, Wiwi, Budui, Wanda karo Winongi jek perawan ora? Aku kok ora yakin. Ayo. Jalmotan kena kinira Giri Lusi Brahman lah ya. Ya iki bintang tamu nih teko. Inilah temannya Cak Bekecot. Iya. Ya. Monggo aja. Oh ngono ya. Lagon Idul Fitri. Monggo Wijolaras Indonesia. Katur. Tiga kali bolok. Takbir.
sedaya para wiyaga lan sinden, kruson, peniti, tukang syuting, para penonton semuanya.
udakara 5 utawa 6 dina kepungkur ya para dulur-dulur muslim utawa sing ngrasuk agama Islam sudah selesai wis rampung anggone netepi rukun Islam sing angka 3. Oh ngono ya. Rukun Islam ya ana 5 ya yo ngaah. Sing sepisan syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ya. Sing angka 2 salat ya salat nek syahadat cetha pengucapannya ya salat ya genah gerakane genah sing diwaca iki rukuk iki sujud tahiyat awal tahiyat akhir ya cetha ya wong salat kuwi heeh ya wajib tumraping wong sing ngaku utawa ngrasuk agama Islam. Isak subuh, luhur, asar, maghrib disingkat Islam. Wi nek wis ngaku dadi umating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun di kesibukan apapun disenggangke wektu 5 menit munggahe 10 menit untuk netepi sing diarani kewajiban. Monggo wajib kuwi harus dilaksanakan. Oh, ngono nek ora ditinggake nampa dosa. Pancen ya kaya ngono. Ya. Wong salat ki jane ora abot nek ana niat atine. Heeh. Lah mung 5 menit munggahe 10 menit. Tur Gusti Allah piyambak tidak mempersulit anggone umat Islam sing nglakoni salat kalek gelem apa ora, niat apa ora. Oh, ngono ah. Pamane perjalanan jauh musafir. Kae kena dijamak ing antarane dhuwur karo ngasar. Didadekne siji sak wektu mergo ana kesibukan perjalanan jauh. Heeh. Maghrib karo isya iso dijamak. Kepepete kok wudu. Wudu ki ora enek banyu, tayamum ya iso. Oh, Gusti Allah memberikan kemudahan-kemudahan bagi umat agama Islam. Kari gelem apa ora kuwi tok pertanyaane. Ya. Oh ngono ora kudu salat berjamaah di masjid, yang perlu salat ning omah ya entuk. Oh, salat kepepete ora duwe kopiah, ora kopiahan ora apa-apa. Ora duwe baju koko, kepepete nganggo klambi biasa kena, kaosan ya oleh. Kaos kok ndelalah siji wae reget. Nganggo singlet utawa kaos kotangan salat ya sah. Oh ngono. Kepepete kaos singlet utawa kaos kotang siji wae ora duwe, wi ngligo utawa wote-wote, wi salat ya sah. Sarung ra duwe, kathok dawa ya nggih salat ya sah. Ya. Kathok dawa kepepete ra duwe, situasi darurat, kathok cendak salat ya oleh. Ya. Kathok cendak kok ora duwe, sempakan tok salat ya entuk. Ndalah sempak sitoke diteleki kucing. Pakasane salat udo mblejet ya oleh. Ning lekmu salat aja awur kancamu. Wow. Karo nek pas rukuk aja nyawang mburi. Wow. Engko kagen mak telu elor. Ya. Oh ngono, tidak mempersulit ya, tidak mempersulit. Nek gelem apa ora? Ya, kuwi nggon salat ketok gerakane. Lah, nek nggon poso kuwi ora enek sing ngerti nek ora mung awake dhewe. Oh, ngono. Mergo poso iki iso ngapusi. Ketoke melu sahur, ya ta. Buwengi jam 3 sahur. Ya. Tangi jam 8 isuk kae, ya ta. Ya. Nglimpe bojone, nglimpe anake numpak sepeda motor. Sik tak nggone kancaku, ora ning ngene kancane menggok warung. Muwangan sak kayange, sarapan sak kayange. Balik tekan ngomah lemes neh. Niki enak napa mboten, Pak? Wonge ya teko. Teko nuding aku. Oh, ngono iso ngapusi ya poso kuwi iso. Iya yung paham nek ngono. Iki perlu dipahami no. Ya. Sing angka 4 Sing angka 4 ya kuwi zakat fitrah sakwise sesasi muput anggone ngeposke rasa, ya ta? Rasa ki ngeposke rasa. Ya. Ora mung ngempet ngelak luwe. Ya ngempet rasane ngati ki piye sing ora gampang iri karo kancane, sing ora gampang drengki karo tanggane. Ya, lan liya-liyane ya zakat. Kuwi klebu sedekah. Dadi ngibadah yang paling disukai Allah Subhanahu wa taala kuwi dudu salat, dudu
poso dudu dikirmu ning sedekahmu. Mergo salat nggo awakmu dhewe, poso nggo awakmu dhewe, dikir nggo awakmu dhewe. Nek sedekah dienggo wong liya. Cocok napa cocok? Nah, niku. Lah klebu bengi iki panjenengane Pak Yatno Kombi. Ya. Saha Ibu Sining utawa Buning. Iki ya sedekah. Sedekah apa? Nanggap wayang dienggo srana nyenengke putrane, ya toh, nyenengke para warga masyarakat. Mau tidak mau pada malam hari ini panjenengane Pak Yatno kuwi dono rasa nonton wayang Pak insyaallah entuk hiburan, nyenengke wong pirang-pirang, diniati srana ikhlas, insyaallah dadi sedekahe panjenengane Pak Yatno sak keluarga. Oh, ngono ya yang iya. Iya masuk akal. Lah sing terakhir munggah kaji ya. Bagi yang mampu. Oh iya iya Gusti Allah memberikan kemudahan-kemudahan. Arek awake dhewe gelem nindakake apa ora? Ya ngestokke dawuh. Wah, luar biasa malam hari ini pembukaan ya Jung sakwise sesasi muput poso. Sesasi muput blas ra tanggapan. Dadi sesasi iki mek poso karo glundang-glundung ning omah, karo milang-miling endi sing kudu diedol. Wah ngono. Oh ngono ya. Alhamdulillah bengi iki wiwitan awake dhewe pinercaya dening panjenengane Pak Yatno saha Ibu Sining ingkang mapan wonten ing Gedangan, Desa Mbagi, Kecamatan Kabupaten Madiun. Oh ngono ya. Ya yang miwaha putrane panjenengane Bagus Farid Nur Kholbi. Ya. Mas Farid Nur Kholbi. Ya, Ya. Dikitanake, disuwunake pandonga dumateng sedaya ingkang sampun kepareng rawuh dalu menika. Sageta nyembuh marang anak Mas Farid Nur Kholbi. Putra panjenengane Bapa Yatno saha Ibu Ning. Bisa taruna ngguli bapa, bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa, dewasane bisa piguna tumrap nungsa bangsa kelawan agama. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pancen kuwi dongane kanggo anak Mas Farid Nur Kholbi ya. Mau sore ya wis ketemu kelawan aku. Oh ngono pengen ketemu karo dalange, pengen salaman karo dalange. Oh ngono diterne karo Buning niki Pak Dalang niki anak kula sing dikitanke ditetake ya. Ya ngono pengen pinanggih pengen salaman kalian jenengan. Oh nggih. Ya ya. Wis ora usah niru sapa-sapa, niru bapake wae dadi petani tulen, petani sing sukses. Heeh, pancen ya kaya ngono. Ya luar biasa ya. Iki mau sajake para penggemar wayang ana ing Laladan Mbagi ya. Kangen kelawan pagelaran wayang kulit mula sing kepareng rawuh baya sakmene kae papan jembare kaya ngene sing pareng rawuh ngestreni anggone Pak Yatno saha Bu Sining ngitanake putrane panjenengane Mas Farid ya luar biasa kebak nganti ora ana senggange nganti ora ana selone iki mujudake bukti otentik bahwasannya ana ing kutha Madiun utamane ana ing Desa Mbagi Kecamatan Kabupaten Madiun iki tresna ning budaya penggemar wayang sejati. Mula kanca-kanca Dwija Laras Indonesia tepuk tangan buat para penonton yang hadir pada malam hari ini. Kaya ngono. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya penonton? Oh ngono ya. Mula disugata gegendingan tetembangan ya. Wis disiapi waranggana pirang-pirang. Oh iya ngestokke dawuh. Ya. Kanca-kanca Dwija Laras Indonesia miwiti. Bengi iki minangka wiwitan ing bulan Sawal. Sesuk langsung praineh. Oh ngono iya. Ngono ya alhamdulillah ngatasi panjenengane petani iso nggelar wayang sing kaya ngene. Kula namung saged njurung pandonga. Oh ngono njurung pandonga marang panjenengane Pak Yatno saha Bu Sining saha keluarga agung ingkang mapan wonten ing dalem Gedangan Mbagi ya Madiun. Sak pungkure pagelaran dalu menika panjenengan Bapak Yatno saha Ibu Sining sak keluarga sak brayat tansah pinardawa ing kamulyan
tansah pinaringan kebagas kewarasan, panjang umur ingkang kebak barokah, rejekine lumintir lumintu tanpa ana kendhate, tanpa ana pedote, wekasane dislametke donyane, dislametke akhirate, putra-putrane bener-bener dadi anak sing soleh lan bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Ya. Ya anak soleh sik ya, anak soleh. Nah, anak soleh. Nah. Sing nembang sapa? Lah iki tak pilihne Waranggana mau gandeng tak pilihne Waranggana papat sing wis tau nggih mbayi. Iki Waranggana papat sing rong tau nggih mbayi. Oh, ngono. Ya. Sapa? Mbak Wanda, terus anak wedok si Winong Nawangsih, ya terus sebelah iki nembe siswa SMKI Negeri Surakarta asli Madiun. Asmane sapa? Mbak Isrin sapa? Sapa? Brili. Oh ya Brili. Oh Isrin iki Bekasi Jendra ya, nganti kleru lek ngomong. Ya. Oh Mbak Brili. Ya. Terus si bacoke sebelahe karo anakku wedok. Ya. Mbak Rahesta Dika Chandra Dewi, wi anakmu, anakku asli no, putrane Buduwi, deloken sawangan, lek meh padha rupane, ya sing ngetokne mboke kuwi sebelahe, ya, ngono ya jumeneng ya, jumeneng, ayo, Winong, Wanda, terus Brili, karo Rahesta, ayo ta, yes. Hesta, ya, anak soleh, kanggo anak Mas Farid Nur Kolbi. Oh, ngono. Diaturi ditabuh gamelane Bali. Oh, ngono. Aku diweling karo Pak Yatno Pranoto Adicara. Oh, jenenge padha karo sing digawe. Mas Kangko mengke dikai lagu garapan mawon mboten sagarapan klasik-klasikan. Oh, ngono. Mengke garapan klasikan teng mriki jenengan nguyahi segara. Oh, ngendikane Pak Yano ngono. Mergo kene iki enek grup kerawitan sing hebat ya kuwi grup Bagio Laras. Oh, ngono. Ya. Garapan sewengi utuh. Alamate. Ya. Ya dibantu karo mbok-mboke sing ning mburi kuwi ya ngewangi. Mbak Winong jogetane. Tata.
Aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Ya, aja nganti lali lan ing ngapuran ya heeh. Kawan para dulur-dulur ingkang lenggah wonten ing Bagi, ya. Kecamatan Kabupaten Madiun. Ya uga para sitresna budaya ingkang dalu menika live streaming lumantar channel Dwijo Laras Indonesia. Uga ana ing channel TikTok Dalang Kangko Asli. Oh, ngono Asli berarti ana sing palsu ana. Ya. Ngono ya heeh. Marang para dulur-dulur sedaya ora lali sungkem kunjuk panjenengane Abah Haji Muhammad Syakirun. Ya. Aku sore mau sadurunge magrib mampir sowan ana daleme Abah Kirun. Oh, ngono ngaturke sedaya kaluputan ya awake dhewe paribasane anake sungkem nyang wong tuwa. Heeh. Ngesoke dawuh ya yung muga-muga dileburke dosaning dina sing fitri, dina sing kebak marang ngeran ing ngapuran. Pancen ya kaya ngono nak. Ya, ya. Coba iki ana pamundhut. Oh, ngono ya mau ngendikane abahe Kirun mau arep nyusul mbok sida mbok ora engko nek panjenengane sida nyusul mrene aku dikabari para kanca-kanca. Ya, iki yang harus diutamakan saka sapa? Saking ibu-ibu ingkang masak wonten ning pawon. Ing antarane sapa? Bu Tumini, Bu Suminten, Bu Supi, Bu Damiati karo Bu Arli. Oh, iya. Ngono, sore mau arep metu saka pondokan dicegat karo ibu-ibu. Oh, ngono, Dalange jenengan nggih, Pak. Nggih. Pak pengen salaman kali jenengan. Ngene bar salaman sengak-sengok ngambungi aku. Iya. Ora apa-apa mong tandha tresna. Ora apa-apa lek sing ngambung emak-emak. Oh, ngono. Aku kok sing ngambung kok terus winong ngono mending mboke ngamuk. Oh iya, ya. Ora dadi baya pengapa. Ya. Sing disuwung apa? Iki. Setunggal lagu lali janjine. Angka kalih tembang kangen, angka 3 slendang sutra kuning, angka sekawan tali asmara, angka gangsal gubuk asmara, angka 6 sesideman. Aja dikake kon tuku kaset lho. Kosek to. Kosek to kowe aja mrengkel. Oh, ngono masalah iki menehi dhuwit. Oh, ngono Nek menehi dhuwit maringi saweran, kuwi nek ora dipinangkani engko awake dhewe duwe utang. Oh, gelek nyawer pirang-pirang. Iku lek ora dipinangkani awake dhewe ya dosa. Oh, ngono. Pira lek nyawer? Udakara iki tak hitung 1 juta kurang 900 swidak. Nggih lho. Oh, ngono. Ya. Nggih. Nah. Diaturke coba. Ya. Sunggal mboko samiji ya, Nok. Ya iki sing lagek perdana melu apa Dwijo Laras Indonesia didhisikke iki weton Mediun. Oh, weton Mediun.
Iya coba kon ngadeg ya nggih najar kendel. Heeh. Pancen awake dhewe iki diarani dalang pembibitan. Oh, pembibitan, heeh. Iki tata brili kuwi lagi bibit unggul, mula tak rangkul supaya kendel neng pepanggungan. Ya, tak viralke jenenge. Ha. Golek wis viral melu wong liya. Ha iki. Mogene enak lho sinden sing model ngono kuwi. Oh, heeh. Neng Solo iki jenenge ra nek apa-apane. Lah kulino takjak, kulino melu aku. Wah wis kondang jenenge iso dadi bintang tamu tekan ngendi-ngendi. Bareng wis kondang aku ditinggalke. Ngono kuwi ya ana. Wah, ngono ah. Ya. Ya wis ben engko golek ijol. Ah iya. Wong aku ki dalang sabar kok. Ya heeh. Gareng jajak kae mbiyen rung apa-apa, bareng tak unggahke. Melu duwe ijo laras, panggunge duwe ijo laras. Wah, sing njaluk saiki pirang-pirang. Oh, ngono ah. Ya. Uncek kae rung nate ngambah Jawa Timur. Oh, ngono ah, bareng tak gawa ning Nganjuk saiki wah. Tekan Kediri, tekan Tulungagung. Ya, Blitar, ya. Ya, Yong, ya, ah. Yo nak disupati ya, Yong. Disupati apa? Disupati cara Bali. Oh, ngono ah. Yo, mari berdiri. Yo, Nduk, Brili asli saka Madiun. Nggih, wilujeng dalu Nduk Cahayu. Pripun? Aslimu Madiun ngene ya. Nggih mriki Karo kene pirang kilo? Pirang menit? Kali 2 menit. 20 menit. Benten kecamatan, Pak. Oh, kecamatanmu ngendi? Wungu. Wungu. Nggih. Oh. Mriki kecamatan Madiun. Kecamatan Madiun ya. Kene Wungu. Lah kowe mrene karo sapa? Kalih buke. Numpak apa? Pit. Loh. Numpak pit motor? Nggih. Wah, iya. Ning aja banter-banter no, gelungamu iso keri ning mburi lho. Boten mau kan napa kula nderek dandan. Dandan teng mriki. Oh, nggih. Jenengmu iki komplite sapa, Bri? Lah nyeluk kowe piye? Brili apa Bliri apa? Loh. Angel lho lek mau nyeluk kowe iki angel lho. Mosok celuk li, wedok celuk li. Lah angel. Heeh. Asma jangkepe Dwi Putri Brilianti. Wow, enek duwine. Nggih. Oh. Jeneng kok enek duwine kuwi biasane kenggonan kerejekan sing akeh. Amin. Anom Dwija Kangko. Lho. Dwi Kurniawati. Amin. Nah, Dwi Pras. Lho piye? Kayak kenggongan duit mergo pangkalan bon. Angger isuk nyati. Kurang 1000 susuk diuber, Nduk. Wah, ngono. Lah ya. Karo Dwiko. Ya. Nggih. Anu ta, Nduk, ibumu sinden to? Mboten. Oh. Anu sadian jajan buke. Dodol apa? Roti. Dodol roti. Nggih. Bapakmu dalang meni? Mboten. Yoga. Mboten. Pegawai kebudayaan. Mboten. Terus? Kuli. Nggih. Kuli apa? Kuli bangunan niku lho, Pak. Weh. Nggih. Sik to, ibumu bakul roti, bapakmu kuwi kuli. Nggih. Lah kowe kok nyinden? Lah mboten ngertos. Mbahmu mesti. Mbok menawi. Mbahmu dhisik meni enek darah keturunan saka Anjang Mas. Mosok kula nggih anak temon to, Pak. Panjen mboten to. Mbah-mbahmu dhisik mesti. Nggih. Saking Mbah. Saiki SMA kelas pira? Kelas kalih. Sak kelas karo anakku Mas Jendra ki ora? Nggih, kali Mas Jendra niku lho. Piye? Jendra ki anakku lek nang sekolahan piye ning sekolahan? Usil, Pak niku. Wah, domonge. Nggih, usil. Heeh.
Kuwi usile ora kek arah saiki, kan dhisik kek cilikane wis Usile usil. kali cewek-cewek, Pak, niku. Nggih. Ora nurun sapa mrek kaya ngono kuwi. Kula nggih diusili. Oh bapake aluse kaya ngene karo cah wedok kok. Jendra niku. Oh, Usil, jendra. Pak. Ah. Suka marah-marah. Oh, Suka bilang anjay. Lah iya. Boten. Ya wis men. Nah, nggih ta, Pak. Wis. Pripun iki? Nembang no, masuk Oke. arep derep ning kono. Niki anune napa, Pak? Kajatane? Kajatane supitan utawa sunatan. Nek cara Solo ki supitan. Kene gitanan. Nggih, kula rumiyin nggih dereng mangertos supitan niku napa? Jebule nggih nek teng mriki sunatan ngoten niku, Pak, ingkang Heeh, panjenengan sampun. sunatan. Nggih. Niki nggo wong lanang tok, nggo wong wedok ora. Sunat nang iki. Piye arep jelasake kowe angel. Sesuk lho tak fotukne ya, tak kirim kowe. Nggih, mugi sinten Pak ingkang Heeh, dikitanaken? nggih Farid Nur Kolbi. Nggih, mugi-mugi Mas Farid Nul Kolbi Heeh. dados putra ingkang soleh. Amin. Pinter migunani tumrap nusa bangsa negara. Amin. Amin. Heeh, nggih. Nggih, pun. Heeh. Sinden saiki iki ya kudu iso omong ora mung iso nembang. Lah nggih pripun? Tuntutane sinden saiki iki guna swara karo rupa. Oh ngoten. Guna tegese kagunan, kepinteran ya ora mung pinter nembang ning ya pinter omong Oh, untuk mencairkan panggung. Guna swara, suarane ya apik, rupa-rupane ya kudu Ayo. ayu. Nah iku. Lah nggih. Nah, mula kowe lek diwenehi rupa ayu, kudu Amin. bersyukur karo Gusti Allah. Amin. Kula napa ayo, Pak? Lah ayu wae wedok lah, kok. nggih. Nah, supaya barokah ayumu, lestari ayumu, supaya awet ayumu, ayumu ki sedekahno nyang yoga-yoga kuwi dadi. Mboten purun. Tegese sedekah ki lek ditakoni nyauri kanthi mesem guyu. Nggih. Amin. Kanthi pangestu panjenengan nggih, Pak. Heeh, iya Kula iya iya. suwun. Heeh, sekolah sik ya wis duwe pacar urung? Dereng. Ayo rasa pacaran. Heeh. Ngoten. Heeh, langsung Lah, nggih, langsung menawi. rabi ae. Pacaran iki kakan dosa malah. Menawi. Heeh ya. Lali janjine tembang kangen Selendang Sutra Kuning karo Tali Asmara. Sing arep tembange sing dina? Kali janjine mawon. Lali janjine? Oh iya. Eneng bawane sithik. Mau bawani ra? Meh? Langsung mawon, Pak. Oh langsung? Oh ya, Bareng oke. ta? Boleh? Boleh. Bocah iki sajake senengane langsungan. Ya selak konangan buka sok. Ya. Langsungan apa, Pak? Langsung nembang ngono lho. Oh, lah nggih. Menawi. Heeh, biasane lah enek bawane ngono kae, tapi wis ora sah ya ora apa-apa. Heeh. Nah, yo digaske, Cak. Nduk brili. Ah, ya. Ya. Monggo para kanca digarap sak jose. Ya, yuk dados. Janjane kowe
Monggo. Pripun, Mbak? Bagus. Napa nih? Suarane apik, jogete ya apik, sinkron. Nek suarane apik kuwi nek jogete ora mendukung, disawangi ora penak. Jogete tok nganti muser-muser, suarane fales. Wah, ora penak. Berarti di antara joget dengan tetembangan, dengan laras, kamu sudah menyatu. Wah. Amin. Tak dongak-dongane sampe dadi sinden kondang. Amin. Cita-citamu apa, sampean? Nggih, dados seniman to, Pak. Kalih napa? Apa? Dados dosen menawi saged. Oh, dosen. Amin. Oh, ya amin ya. Pengestune nggih, Pak. Heeh, pengestu. Pumpung pengestuku lagi murah iki tak pengestu. Alhamdulillah ya. Ya cita-citake oleh kok. Ya. Lanjut, Oleh cita-cita setinggi langit. Mula sekolahnya sing dhuwur. Ya, Jas. Lanjut, Duk. Janjane kowe Luar biasa, terima kasih Nduk Brili. Ya, ya. Lagi kelas loro SMKI jurusan Karawitan. Luar biasa. Ya, Madiun iki nggone bibit-bibit unggul. Oh, ngono Waranggono hebat ya saka Madiun, ya bibit unggul. Termasuk Uun kuwi ya bibit unggul kuwi. Wah, ngono ya. Ya saka Madiun, sakmono kok tuwekan kok bibit lho. Sawangan wujude cik cilik. Wah iya, cilik wis mbayi pindho kuwi. Oh, telu to? Lah, masyaallah. Leceh. Yo, sing cilik-cilik didhisikke. Saiki ganti anakku wedok. Nah. Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi. Wah, ya rasa disepoti ngadeg ae. Ya. Oh, ngono iki umpung sekolahe jek prei. Kelas piro? Kelas loro SMP. Oh, ngono Ki ya pendidikane ya penting. Oh, ngono Nggih, juara piro, Nduk, ta? Napa nih? Sak kelas juara piro? Nalika nomor apa tuh lho? Sing wingi. Sing wingi niku. Heeh. Sing winginane Winginane sadurunge niki. Juara piro kae? Duduhne aku kae lho. 11. Wih, 11. Nggih. Muridé piro kuwi? Muridé 15. 5. Wah. Wes, apik kuwi. Lanjutkan. Oh, bocah kuwi wis kakean kegiatan kok. Kakean kegiatan yo. Sekolah rampung langsung ning nggon sanggar tari. Sanggar tari prei ning nggon sanggar pedalangan. Urung belajar privat nyinden. Heeh. Dadi yo wis nyinden yo iso, dalang raketang sithik yo wis tau, wong anake dalang. Ya, nari yo wis kilina lomba ning Salatiga yo nomor 1. Nari nembang dalang joget iso,
tak dongak-dongakne muga-muga esuk iso kelakon dadi dokter. Wong. Nek ora gathuk ora. Anakku wedok mung kowe sitok tok. Ora kok piye-piye aku pengen duwe anak wedok sing iso dadi dokter. Sok lek sak wayah-wayah iki aku ki wekasane tuwek iki lek enek apa-apa ki karek takon anake. Iki sing diombe obate apa? Heeh. Sik kali ngandalang ora? Tesih. Jajal suluka sithik wae. Masyarakat wonten ing Madiun kan pirsa. Suluk, heeh. Sithik wae. Padet. Padetan. Anu pelok. Nggih. Ya jajal sithik wae. Suluk gen iki lho, asine ya pinter ndalang. Oh, biyen tau ditanggap karo sekolahmu ya nalika ulang tahun kan, Nduk? Nggih. Tanggapane bapake wis kalah. Sak wayange, sak gamelan, sak genjot, sak sound system tanggapane pira? 5,5 juta. Lho. Hebat. Aku sing tombok kuwi. Oh, ngono. Ya. Jajal. Yo, suluk ana sarunge nembang. Pak Bu, anake Pak Kangko. Jenengan ngerti rahasiane mboten kok suarane iso apik kaya ngoten niku. Kula bocori nalika nduk Tata niku wonten kandutan wonten jero wetenge ibuke. Kulino tak kirim mimik. Kula metu suarane apik. Oh ngono. Nari ora ketang sithik. Ayo, apa jenenge Parianom? Raketang sithik, ora kudu nganti rampung. Ben masyarakat iki iso nembang, iso nari, iso ndalang. Ya. Wis ora nganggo anu enek ora rasa nganggo selendang. Ya ta, yo sithik wae, sithik yo.
Mbak Mini. Gong mandek. Nek ditutukne nganti isuk. Ya. Mau ndalang wis apa jenenge kuwi nari ya wis. Nggih. Saiki qiraah. Aduh, nggih. Bismalam salib salib. Kula nggih saged niku. Piye? Kula nggih saged. Oh nggih, purane niku nggih. Heeh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismalam salib salipan nabrak sip. Ada pedagang asongan. Kuwi piye mah? Kesupen. Mboten usah diterus Rasa. Nembang mawon. Nembang ya, Nggih. nembang apa? Nembang apa? Sing awakmu apa? Ya. Kelinci ucul ke mau. Kelinci ucul ya? Nggih. Gen karo mboke. Ya, inget tarung karo mboke ya. Njugate cara Bali lho. Nah, ya. Nganti mripate mendelik-mendelik kaya lek pas tukaran karo anake kae. Wong loro kok ora tau akur. Oh, kaya sing misah kok mesti dadi wasit aku. Iya. Mbok yakin niki wau akur nembe teng panggung niki wau. Heeh. Wingi tukaran. Heeh, tukaran. Demi anak kok ya. Ya. Iya, coba digarap gamelan Bali ya, Sa. Garap gamelan Bali. Heeh, engko garapan Bali liyane loro sesigar utawa loro sesigar karo anu diaturke nggon goro-goro. Garapan anyar. Wah, anyar metu kenceng. Heeh. Lek ditokne saiki pedulek do lali aku ya. Ya lali terus ngawur kok ya. Untuk indase kancane kok. Ya engko kudu metu karo nggih latihan. Ngagem bawa napa? Ora usah langsung wae Bu, anu nduk Cahayu. Nah, yo anak karo mboke. Kelinci ucul garap cara gamelan Bali. Yuk, dados. Oh.
Sampun dipun aturaken. Oh. Ngono iki mau mboke karo anake. Wah iya yang ngestoke dawuh. Ya mbujung wanci no. Oh ngono iki waranggana jek ana 5 sing urung diaturke. Oh ngono Ya. Pancen jaman saiki iki sinden ya kudu ngene iki ya menurut jaman kelakone. Pancen ya ngono. Oh ngono iki wis jamane dudu jaman biyen. Jamane jaman saiki. Oh ngono Nek biyen kuwi nalika dalang-dalang biyen ngasta pedalangan kuwi sinden cuma satu utawa mung siji tok. Ngono ritek wis sepuh kuwi manggone ning mburi gender ning ngarepe kendang. Oh, ngono ya. Ning jaman saiki ya kudu menyesuaikan jaman. Ya Sindene ya golekne sing nom-nom, ya sing menarik marang perhatiane para penonton. Oh, ya ngestoke dawuh. Ki ana meh mundhut meneh. Ya. Oh, nggih. Bang Mandor nyuwun gending jenang gula komplit bawa. Wah, nggih saged kula aturaken iki sing dijaluk sinden Brili gandeng mau Brili wis. Engko iso nggon wanci gara-gara ya nok. Ya Nak tampunge sik ngondak Mbak Reno Cungpe selak tampil. Oh, selak tampil. Oh, ngono sing minggir dhewe lho. Heeh, ya. Ae sinden pengawak Braholo. Oh. Randang wong tampil sapa? Ning Jawa ki jenenge Retno Dumilah, ning asine kuwi saka Cina. Sapa? Li Cungpik. Oh, ngono. Ya. Oh, ngono. Ya nadak ya. Iki fan-fanmu wis kangen mergo Dwijo Laras Indonesia suwe ora live streaming wayangan mergo prei. Nggih, Pak mau nembe mawon pulang, Pak. Sapa? Pak niku lho, Mbah, aja mulai sik aku nyanyi lho, Mbah. Alah. Oh, pedete anu sapine bayi kok malah. Nggih, Pak Kangkong. Nggih. Nah, ora ngucapne karo aku, minal ngaidin, Bapak izin. Lah kula niku napa gadah dosa kalian jenengan? Ya purmu menungso iki kedunungan luput dosa karo lali lho. Lha kula niku menungso suci lho, Pak. Suci iki tegese apa? Nggih, kula nggih tak patut-patut nggih, Pak. Lho aja patut-patut, lahir batin kok Nggih, lahir patut-patut. batin nggih. Heeh ya. Nggih. Iya. Spiro gedene dhuwitku. Mbok. Minal aidin faizin nggih, Pak. Iya bener. Kula nyuwun pangapunten menawi sewaktu kula nderek panjenengan, kula ngenget dateng panjenengan. Heeh. Kula menika gadah perilaku yang minus atau perkataan yang tidak baik, mohon dimaafkan. Karena manusia itu tempatnya salah. Ya. Karena kesempurnaan adalah milik Allah. Iya, betul itu. Ya Umi. Ya. Ya. Jenengan nggih minta maaf no karo aku. Oh iya. Wis tak tampa kanthi. Jenengan minta maaf karo aku genti. Piye lek njaluk ngapura karo kowe wong. Soalnya biyen iku bayaranku tau kelong 100 lho, Pak. Kapan cangkemmu elek? Kae pasambatan ngawur Pak. Berarti mau cateti bayaran? Iya no. Wah, kaya tanggal 5 ning Madiun. Heeh. 1.200.000. Iya. Tanggal 8 ning Sragen kok mung 500, Pak. Kok mung 500? Kan ora ada. Tapi kan aku nggokar, Pak. Gokar. Lah urusane apa wis disiapi kendaraan kok gokar urusane dhewe to. Ya tapi kan ben ketok nek sugih no aku nggokar no lho, Pak. Oh, berarti kowe sekali bayaran iki mau catet. Iya. Padha karo sing ngenong. Iki bayaran ning Jakarta semene, ning Semarang semene iki dicuwateti. Iki tahun semene. Lho tahun 2018 semene iki kudune 2024 iki tambah. Matamu kuwi aku. Tanggapan angel ora mau tambah ae. Loh itu manajemen, Pak. Oh, iya. Kita itu kalau bisa memanajemen keuangan dengan baik, insya Allah nanti kita bisa jadi kaya. Oh kaya apa?
Kayak Nek monyet. iso ya, nek iso. Ya. Iki mau Pak Yatno MC nyuwun lagon cara Jawa Barat. Mula kowe tak nembang sik. Heeh, ya mau anu Mas Angko, ampun cara sagenan tok mawon mriki niku pun Bagyo Laras iki kerawitan kondang saka kene. Bagyo Laras. Heeh. Bagyo Laras niku anu napa to Pak? Klenengan ngoten. Klenengan grup klenengan. Grupmu to Un? Bukan grup. Oh, grup Brili. Oh. Aku jangan ganti to, lime tak jak to. Oh, gayamu ki melu aku ketok wis saras-sarasen ngono ya. Wis saiki ning duwe jelas iki nggih tuwek-tuwekan. Oh, sik imut lho padahal. Alah. Dapure dangkel jati no imut. Ya Sa, diaturke ya. Nggih, Pak. Nah, ning aku njaluk tembange nek mung bajing loncate wis kulino. Oh, wis kulino. Liyane. Lah mengki sing joget sinten, Pak? Sing iso joget sapa? Tata no. Jaipongan sapa sing iso joget? Tata no. Winong iso winong. Joget Jaipongan ya, Nduk. Bajidor kahut. Bajidor iso ta, Nduk ta? Lah. Oh, apa-apa dek iso. Sampure digawa ra sampure. Oh ya. Ya bawanana sik gen Mbak Tata gen siap-siap. Kok mangane. Awakmu mbledos kaya mbokmu lho iki kok. Dibawani sik Bajidor kahot. Nah, ya. Elok kowe, Pak. Slendro ya, Pak. Oh, slendro. Slendro biasa, Pak. Ya. Wayahe wos. Wah. Ayo Bajidor kahot golek kutut manggung. Mangga. Tapi bawane niki Pak, nek cara teng entok mulan niku cara ning Jawa Barat niku kutut manggungnya Jawa Barat. Oh ngono ya. Ning ora dawa tapi. Dawa no. Oh iya. Mosok gak krasa to, Pak? Nganti mili lho. Astagfirullahaladzim. Keringetku. Nembang wae ya. Omong ae suwi-suwi 18 plus. Yo. Yo. Kajeng. Hop, sik. Apa kuwi mau apa? Kacung. Kacung. Kajeng. Oh, krunguku beda. Kacung montor ta kira. Iya. Balik kali kincing. Wih, aku ngerti artine. Napa, Pak? Kacung liwat kali terus cincing. Kacung. Sukamu Ya. Dangalong kewan Genderane dua lolo, Pak. Abdimah hantarkan bae kan negara Ya, Tata siap-siap.
cingkrang Waduh, waduh, apa ta kuwi? ngaji kaditu kadi agan betasaka pinak-pinak mana abon teuing manyeri nyeri teuing Ayo ndek ta. Bajidor kaot. Ya, ayo coba ngadeg. Ya, ngono heeh. Ngono men komplit men ketok bahwasanya Indonesia itu kaya dengan budaya. Oh iya, kaya budaya Pak ya. Buminya kaya. Heeh. Hasil tani kaya, semua kaya, budaya kaya. Minyak. Cuman kita jadi miskin gara-gara dikorupsi ya Pak. Iya. Iya. Yo, coba kaya apa? Bajidor kaot. Yuk, jelas. Jody Pati, terima kasih.
Terima kasih. Ya, iki sinden papat sing rung nembang diaturi jumeneng. Ya. Lagune apa? Ana sing nyuwun lagon tembang kangen Slindang Sutra Kuning. Wah, ngono Ya. Saka ibu-ibu sing masak. Sekali lagi engko bar iki gek keprukno. Ya. Lakone sing disuwun kelawan penjane Pak Yitno, pancen nyuwun lakon Banjaran. Banjaran ki ora mung sak lakon. Oh, ngono. Ning ora kudu temeka pati. Oh iya. Saka tembung berbanjar, tegese berkesinambungan. Laire wis anggeni sak rabine. Oh, ngono. Ya. Tembang kangen ya. Nduk Pinong, Nduk Wanda. Wiwi karo Nduk Uun. Coba, yo langsung dikeplak kendangnya Mas Guru. Yo kaya ngomong tembang kangen yuk karo ngadeg. Ya. Para kanca-kanca yang ada di channel Dwi Jolaras Indonesia, juga TikTok Dalang Kanggo Asli, selamat bergoyang. Selamat menikmati anjay. Siem Surabaya. Selendro ya nak.